langening kalang yuwana gelar panda muncar kula nuwun bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bismillah alhamdulillah la kaula wala quwata illa billah Rahayu Rahayu Sagung Dumadi nuwun amit pasang kalimang tabik sinabedo nyiloduni linepatno ing tolak manon mugi dumawah ing tawang towang purwa narbuka hanyu rasa udar kawedar satemah hambabar nering jiwa kang kawahya meleng malat kungrin aras ingkang gendhing hening sesantine skala lir kumalaning pramudita titah murweng kayun hulun narbuka iwaraning tata cara wisudan tali dharma putra panjenenganipun Ibu Triyatmi ing pidalem padukuhan Pilangan RT 3 RW 6 Desa Baturan Kecamatan Colomadu Kabupaten Karanganyar Tentrem winengku Dyah Ayu Rara Siti Handayani ingkang mangke kepareng jinatu bagus ajitu Sabto Prakoso atmaja kakung saking panjenenganipun Bapak Agus Sutopo sekalian Ibu Saminem ing pidalem kelangsuran RT 3 RW sekawan Karangasem Laweyan Surakarta Hadiningrat nuwun kunjuk panjenenganipun para sepuh miwah aji sepuh ingkang satupana ing pamawas miwah lebda ing pituturing Ganggung Marsudi pepoyaning kautamen tan kantun kunjuk dhateng panjenenganipun para alim ulama para kiai para santri pandhita resik cantrik mangayu janggan indung-indung miwah ulu guntung ingkang siang pantoro rati kepareng tunindaken dawing Gusti kanthi angaos kitab suci wahyuning ilahi miwah kidung japa mantra kinarya rumeksa rahayuning jagat raya tan kantun kunjuk dhateng para pangarsaning praja miwah satriyaning nagari ingkang kinarya pandam pantuming para kawula tasih ingkang satundhahan Pancasilarja ing budi tan kantun kunjuk dhateng para purna karya labet praja miwah para sarjana kang wis putus ing pamiyatan luhur tan kantun kunjuk ingkang winanting pakurmatan duta pangarsa panjenenganipun Bapak Sumardi ingkang keparing asta banderaning Kadang Besan Sutresna lumebar dhateng para tamu putri kakung sinedhani ingkang winanting Suka Basuki sewu-sewu diagung ing pangaksama sawetawis kula cumantaka semala atur hanyigeg ingkang ndaweg imbal wacana miwah bawa raos samirowang maradapa keparingipun pamangku ganti panjenenganipun Ibu Triyatmi kontrah kula wangsa kepareng aturaken urut roncening tata adicara parandene sumengkaning sedya para tamu tansah kula dherekaken manjataken puja puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Kang Mawagung ingkang kepareng minangka wasisaning adil ing mangke tinarbuka kanthi prastawa kanthi sepisan pambuka kalajengaken sowanipun Jerat Maja putra temanten putri Dyah Ayu Rara Siti Handayani mijil saking sasana Panti Busana manjing wonten ing sasana Bale winangun lenggah wonten ing Dampar Dentori Nenggo naya kepareng kadanan tata cara pasrah tuwin panampi atur pangandika pasrah duta pangarsa winengku Bapak Sumardina ya tinampi panjenenganipun Bapak Jima Kartoyo kasumbul panjenenganipun Bapak Wiyono tan kantun panjenenganipun Bapak Joko Sukirno paripurna piyantun luhur ngaturaken pasrah duwen panampi daya kepareng kalajengaken pangging Jerat Maja putra temanten Sarimbit
paripurna tata upacara panggih nuya kepareng kalajengaken sawetawis ing mangke waosan pandonga. Paripurna waosan pandonga ing mangke kepareng kalajengaken tata cara adat widi-widana ingkang tasih kepareng lumampah wonten ing ladan padukuhan Pilangan Baturan Colomadu wewengkon Kabupaten Karanganyar. Dening mangke pamangku gati sakula wangsa kepareng manep Brahma rawuhipun para tamu putri kakung sinedahan. Dening mangke ingkang kepareng tinarya talanging basa ingkang winanting pakurmatan panjenenganipun Bapa Gunardi miwah kasumbul panjenenganipun Bapak Joko Wahyono tan kantun panjenenganipun Bapak Sukidi. Ewa dening mangke kinarya pratandha paripurna tata cara boyong wisudan tali dharma Sratmaja putra temanten Sarimbit bilih Sratmaja sampun kepareng kajenggaraken saking sasana palenggahan jumeneng wonten sak ngandhaping gapura winangun kuwi kados ngontapaken konduripun para tamu putri kakung sinedahan kunjuk dhateng para tamu kepareng nglajengaken lelenggahan kanthi mardikaning penggalih sawetawis kadang pamatri budaya daya kepareng gelak lampahing wirama suwing penanglangan suku parantini sumengkaning sedya kunjuk dhateng para tamu kasuwun pandonga miwah panguji mugia purwa madya usana tata cara ingkang genelar pamangku ganti Ibu Triyatmi tansah linampan kanthi lulus kaharjanir ing sambikala miwah Gusti paring ridho kadang pamatri budaya anglerpaken ponang wirama suwing ponang langen suka halam nyomawa limut kalamatan jroning alam kanyo saya tinehiku kanyatan kaki saja pengendere Pak Lukito tan bisa sayektine tan bisa momor para lenggah para tamu kalilanana pambi wara murwani kanthi prastawa gati angka sepisan pambuka ingkang menika kunjuk dhateng para tamu ingkang kepareng ngrasuk agami suci Islam kula dherekaken sareng-sareng kanthi hambuka maos basmalah sesarengan sumangga kula dherekaken bismillahirrahmanirrahim. Ewa dene kunjuk dhateng peranganing para tamu ingkang kepareng ngrasuk agami sanes kawicaksanan katur wonten ngarsa handika para lenggah para tamu sasmita saking Wimbasara bilih Sratmaja putra temanten putri Dyah Ayu Rara Siti Handayani wis paripurna nggih ngadi busana anglulur ponang sarira sumedyaning kayun kepareng manjing sasana wiwaha lamun ta Cinandra pindhane kaya hangambar gondo mastuti lamun ta Cinandra ing langen suka
mongko kanthi ning tumuwuh salaminyo mawa seling remu-remu yuangarka sumunar pajare hanelai sasana ing pawiwahan ingkang ginelar pamenggo gati panjenenganipun Ibu Triyatmi sakula wangsa sanadyan mapan ana ing ereng-ereng Waradin mewah tebis wiringing pat sabinan parandene datan sarumalakarya sura sening sasana pawiwahan apa to tandane sanadyan to ing kono katingal eden-eden kang sarwa prasaja parandene hanyimbuing sasana regeng mewah reguning sasana wibawa katingal cahya sumenar hamlah jagat saya cedhak saya cetha saya caket katon malila tuhu musti kaning wanudya sinubagya wangi diah ayu rara siti handayani dasar wanudya sulistya ing warni turta karinggo ing busana mila datan kalamun todat milangoni lon-lonan kenya kepareng lumaksana kebak ing pangati-ati dasare ginala goling-ulik dinuntun marganing kautaman dening Ibu angakem busana awarna kresna baludru tinaretes mas berlian pating kalebyar pating calorot katempu ing sang damar kurung kang papan sasana wiwaha lon-lonan kadheraken ingkang Ibu mewah kadang sepuh kanthi donga pamuji pindhane kaya ngarsa sung tulodheng madya mangun karsa mewah tutwuri handayani prapta yuwan kang tumuju daya-daya kinacara nenggah ciptane galih kaya ngrantu jejoko kang dadi gantilaning nala tanana liya mung bagus ajitu sapta prakosa para lenggah para tamu putri kagung sinedahan